Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walidha qala ma fata min umrika la iwadolahu wa ma hasula laka minhu la qimata lahu. Walidha lan krana iki la yumkinu qada'uha. Kala dawuh sapa musannif, ma utawi barang fata kang pot apa ma. Pot iku ilang. Kang pot apa ma, kang ilang apa ma. Pata kang pot disakana pot bunga. Pot iku maknane ilang. Min umrika bayane saking umurira. Iku la iwado ora ana pengganti iku maujud lahu kaduwe ma. Aila audata tegese ora ana bali iku maujud wala ruju'alan tegese ora bali iku maujud lahu kaduwe ma. Mulane faida khallaitahu moko tetelane ngumbaraken sapa sira hu ing ma sira umbar minal amali saking amal. Ngumbarku tegese nyepekno mbok kosongno minal amali saking amal as-sholihi kang bagus. Alladzi kang wa kang utawi ladzi iku wadhifatu dzalikal waqti tugase mengkono-mengkono waktu. Fataka mongkopot ing sira fata mongkopot ing sira minas saadati hale saking kabejan biqadri kelawan kira-kirane amal soleh. Wala yumkinuka lan ora mungkin ka ing sira apa tadaruku nuzuli ing amal soleh. Bama utawi barang hasolaka hasil apa ma laka kaduwe sira minu saking umur iku lagi mata ora ana rego iku maujud lahu kedue ma.
Aila yumkinu tegese ora kungang apa ayu kawama yento diimbangi apa ma diimbangi bisain kelawan suwiji-wiji liidhami qadri kono gedine pangkate ma lianaka klosdune sira iku tatawassalu bisa tumeka sapa sira bi sebab ma idza staghota tatkalane ketungkul sapa sira bihaqqillahi kelawan hake Allah ta'ala muhulur Allah fi ing dalam umur bisa tumeka ila mulkin maring keraton kabirin kang gedhe fil akhirati ing dalam akhirat basarafinan kemuliaan azimin kang agung kabirin kang akeh layafna kang ora bakal sirna apa syarafin azimin walidha lan krana iki taklil iki alasan Abdul Mat gede banget apa muraatus salafi soleh oleh ngreksa ulama salaf ulama kuno as-sholihi kang bagus radhiyallahu anhum ngreksa li angfasihim maring pira-pira ambeane salafi soleh wala hadatihim lan pira-pira panglirike salafi soleh wa badarulan agi-agi sapa salafi soleh ila ghatinami saatihim maring ngalap keuntungan pira-pira mangsane salafi soleh wa awqatihim lan pira-pira wektune salafi soleh balam yudai ulan ora niat-niaken sapa salafi soleh akmarahum ing pira-pira umure salafi soleh ora disia-siakan fil bitolati ing dalam nganggur wa taksiri lan sembrono alam yakna ulan orang rasa marem orang rasa puas ora nrimo ku tegese orang rasa puas sapa salafi soleh min anfusihim saking nafsune salafi soleh limaulahum maring bendarane salafi soleh ila bil jiti kejaba kelawan metenteng nemen-nemeni batas miri lan cancut bafil hadis lan ing dalem hadis ma min saatin ora ana utawi mangsa tak tikang teka apa saah alal abdi ngatasé kawula layat guru kang ora zikir sapa abet Allah taala ing Gusti Allah taala via ing dalem saah illa kanat angin ono apa saah alai ngatasi abet iku hasrotan tuno nolongso wanadamatan lan getun wa yuqalan didawaken innal abda setune kawula yaumal qiyamah ing dalam besok dina kiamat iku tu'radu dipentokaken ku dituduhno ale ngatasi abet apa saatuhu pira-pira mangsane abet bil yaumi walailati ing dalam sedina lan sewengi bayaro mengko ningali sapa abet ing saat ningali Hozaina halih rupa pira-pira lemari masfufatan kang dibaris-baris ngali arbaan ing papat wa isrina lan 20 apane khazanatan lemarine
Payara mongko ningali sapa bet fi kulli khazanatin ing dalem saben lemari ningali naiman ing kenikmatan waladzatan lan keladzatan jazaan halih dadi piwales lima maring barang kana kono sapa abet iku audaahu nitipaken sapa abet ing ma fitil kal khazanati ing dalem mengkono lemari bayane ma mina amali saking pro amal as-sholihati kang bagus-bagus balatilan utawi mongso lam yakmal kang orang lakoni sapa abet via ing dalem lati orang lakoni sya'aning swiji-wiji yarmu iku ningali sapa abet ing khazanah ditingali farighatan hale kosong payatahassaru mongko tuna mongko nulongso sapa abet wayandamulan getun sapa abet haitsu la yang fa'uhu ing dalem sekirane orang manfaate ngabet apa nadamu getun sesal kemudian tak berguna sumayul mongko nuli den uncalaken ale ngatasé abet apa ridho wasukunulan anteng ma fata min umrika la iwadolahu wa ma hasala laka minhu la qimata lahu yang telah hilang usia hidupmu tidak ada gantinya, artinya tidak dapat ditarik kembali. Sedang yang telah berhasil bagimu dari umur itu tidak dapat dinilai harganya. Para bapak dan para ibu, wingi bahasane tentang hak Allah di dalam waktu dan hak waktu. Para bapak, hak Allah di dalam waktu. Waktu yang dimaksud di sini adalah zaman di antara dua zaman, masa di antara dua masa. Masa sekarang di antara masa lampau dan masa yang akan datang. Iku sing dimaksud waktu. Menawi kula gambaraken, kula contohaken bab salat. Salat duhur niku diantara subuh dan asar. Salat maghrib diantara asar dan isya. Begitu seterusnya. Waktu subuh niku sing dimaksud waktu. Zaman diantara dua zaman. Diantara zaman sebelumnya dan zaman setelahnya. Duhur
itu waktu, asar itu waktu, maghrib itu waktu. Iki nek kula contohaken salat. Para bapak lan para ibu, wonten waktu zuhur niku Allah kagungan hak yang wajib dilakukan oleh hamba. Punya hak yang wajib dilakukan oleh hamba. Napa? Nggih niku al muamalat ad-dhahiriyah. Al muamalat ad-dhahiriyah. Apa muamalat ad-dhahiriyah? Nggih niku amalan-amalan lahir. Misalipun waktu duhur, nggih. Niki kita niku kewajiban salat. Wajiban salat. Wajiban salat. Ya kemungkinan di samping salat kula pengen gadah kewajiban. Napa kewajiban mungkin pengen dipasrai ditugasi kalih guru mursyid kudu maca nggih Quran, kudu maca dalail pamane. Nggih. Niku jenenge hak Gusti Allah dalam waktu. Waktu niku sing kula maksud adalah zaman di antara dua zaman. Lah hak Gusti Allah sing kados ngeten niki saged dikandhani. Nggih, saged dikandhani. Misale salat dhuwure kok ketinggalan, keturun, bagi saged dikandhani. Para bapak, di samping di dalam waktu niku enten malih kewajiban jenenge hake waktu. Bukan hake Gusti Allah dalam waktu, tapi haknya waktu. Waktu sing nomor kalih niki artine bukan zaman di antara dua zaman. Artinya, tapi artinya adalah satu kondisi atau peristiwa yang terjadi di zaman itu. Suatu peristiwa yang terjadi di waktu itu. Wingi didawaken nopo peristiwa dan kondisi, didawaken enten sekawan. Nomor siji nikmat, nomor loro baliyat, nomor telu taat, nomor papat maksiat. Nek pinuju pengen sedang nikmat, nggih nikmat niku waktu panjenengan. Menawi wonten waktu niku sedang ada peristiwa baliyat, ujian, nggih ujian niku waktu panjenengan. Nek pada suatu waktu yang tertentu pengen pinuju taat, nggih taat niku waktu panjenengan. Wonten suatu waktu yang khusus kok terjadi maksiat, nggih maksiat niku waktu panjenengan. Ada satu pertanyaan. Kenapa nikmat, baliyat, taat dan maksiat kok disebut waktu? Alasannya adalah karena nikmat, baliyat, taat dan maksiat itu terjadi pada waktu yang tertentu. Terus nama itu adalah menamakan sesuatu dengan nama zamannya, disebut nganggo zaman. Kalau bapak niki jenenge muk,
muk apa cingkir gede. Cingkir gede. Kula niku ngombe isine niki. Ngombe isine. Terus jenengan dawuh Yai Jamal kok ngombe muk terus. Masuk muke kula ombe. Sing kula ombe niku isine muk. Wedang. Jadi wedang yang ada di dalam muk, di dalam cangkir. Istilahnya nggih, saya pagi-pagi sudah minum 1 cangkir. Cingkire bolek po. Niku jenenge wedang nganggo wadai. Nggih. Niki nggih ngoten peristiwa nikmat dijenengi wadai. Wadai napa? Wadai waktu. Wadai waktu. Ujian dijenengi ambek jenenge wadai. Taat dijenengi ambek jenenge wadai. Maksiat dijenengi ambek jenenge wadai. Iku jenenge al-auqat waktu. Ini punya hak. Punya hak yang tidak bisa dikandani. Kalau sampai wis kadung kliwat ora dilakoni wis ra kena dikandani. Nggih. Misale saniku oleh nikmat kok ora disyukuri. Ora disyukuri. Pun nek wis kliwat ra kena dikandani, pun. Mergo sakjroné wektu niku enten kewajiban sing kedah kita lampahi. Apa jenenge? Amalan-amalan batin. Jadi nek melaksanakan hak di dalam waktu niku melaksanakan amal-amalan lahir kaya poso, kaya salat, kaya maca Quran lan liya-liyane. Nggih, amalan-amalan lahir. Tapi kapan memenuhi hak ke waktu, memenuhi haknya waktu, itu adalah dengan amalan-amalan batin. Nek pinuju wektune nikmat, iki kudu duwe amalan batin sing jenenge syukur maring Allah. Nek pinuju wektune niku baliyah kena coba, kudu nglakoni amalan batin sing diarani napa? Sing diarani sabar lan ridho. Kapane pinuju taat nggih wajib nglakoni amalan batin. Apa jenenge? Jenenge rumangsa taate niku merupakan anugerah dari Allah. Nek pinuju maksiat amalan batin sing kudu dilakoni kudu ngrasa getun, banjur tobat, banjur njaluk ngapura. Nah, para bapak, menawi wau kula aturaken amalan-amalan lahir kaya dene poso, kaya dene salat, kaya dene maca wiridan lan liya-liyane iku jenenge ibadah. Nggih. Niku jenenge ibadah. Dene menawi diparing nikmat kok syukur, diparingi baliyat kok sabar lan ridho, diparingi taat kok rumangsa ini anugerah Allah, diparingi maksiat kok banjur getun lan njaluk ngapura. Iki penggawean batin, iki diarani ubudiyah. Diarani ubudiyah. Para bapak lan para ibu, jauh sampun keliwat
Wonten ngriku dipun dawuhaken Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari, sliramu aja bungah nglakoni taat yen sliramu rumangsa iku metu saka dirimu. Tegese nglakoni taat apa nglakoni salat jamaah, apa nglakoni bisa ngaji, banjur sliramu bisa salat bisa ngaji ku rumangsa ini dari daya dan kekuatan saya. Ojo bungah ngono. Bungah sing kaya ngene iku bungah sing tercela. Bungah yang tercela. Bungah sing tercela sing dadekno ora ditrimone amal. Nggih. Sebab apa? Sebab di dalam ibadahnya tidak ada ubudiyah. Lah kudune ya apa? Kudune aku demen, aku bisa ngaji, aku bisa nglakoni salat krana diparingi ambek Gusti Allah. Loh, dhewe sing dhisikmu bisa ngaji, bisa salat, tapi rumangsa dengan daya dan kekuatannya. Sing nomor kali niku bungah aku bisa ngaji, aku bisa salat krana diparingi anugerah ambek Gusti Allah. Diparingi rahmat ambek Gusti Allah. Siji. Sing nomor loro iku bungae krana diparingi Allah. Sing pertama bunga karena merasa dirinya bisa. Mulane sing pertama mau bunga-bunga yang tercela, bunga sing model koyok ngoten niki mempersebabkan tidak diterimanya amal. Nggih. Nah, adus putih bunga ini ku bunga rumangsa aku diberi anugerah Gusti Allah. Iku jenenge ubudiyah. Jenenge ubudiyah. Aku merasa diparingi Gusti Allah, diberi anugerah Allah bisa ngaji. Aku diberi anugerah Gusti Allah bisa nglakoni sembahyang, jamaah lan liya-liyane. Iku jenenge ubudiyah. Kono bunga iku disandarkan kepada fadhole Allah. Pun Bapak niki bidane nggih bidane. Mulane sembarang amal sing sae ku aja rumangsa dari dayanya, aja rumangsa dari kekuatannya, tapi rumangsa iku anugrahe Allah. Aku bisa sedekah anugrahe Allah. Aku bisa tirakat anugrahe Allah. Bengi bisa sholatul lail anugrahe Allah. Ngoten terus. Niku jenenge ubudiyah. Dan ibadah ku lakon-lakon sing lahir niku jeneng ibadah. Para Bapak, sembarang nopo sing kita lakoni. Sampai-sampai mulane kula pengen nganggo pakaian mawon lho. Nganggo pakaian, nganggo sandangan. Niki kok rumangsa bukan dari dayanya, bukan dari kekuatannya, tapi semata-mata dari Allah. Niku disepuro dosane. Nggih. Saben dinten kula pengen niku nganggo pakaian, nganggo klambi, aja sok lali niat. Aja sok lali niat. Bismillah nutup aurat wajib krana Allah. Para Bapak, nutup aurat niki lho nggih niki wajib. Niki upama sampean ganti ambek ibadah salat niku bandingane padha mbek salat 70 rakaat. Nggih. Keniatan niku iman-iman jo sampai ditinggal. Jadi setiap nganggo sandangan bismillah nganggo sandangan niat nutup
aurat wajib krana Allah. Engko amal wajib sitok iku padha mbek 70 sunat. Kalau bapak sak badane lajeng kula sampean maca donga dungane alhamdulillahilladzi kasani hadza sauba min ghairi haulin minni wala quwwah, di sepuro dosane mbek Gusti Allah. Sebab napa? Sebab rumangsa ana ubudiyah ning kono, ana ubudiyah ngemawula. Alhamdulillahilladzi kasani hadza sauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Tegese alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberi pakaian saya ini bukan dari daya dan bukan dari kekuatan saya. Niki lho. Dadi rumangsa niku fadhole Gusti Allah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi pakaian saya ini tanpa daya dan tanpa kekuatan saya. Maca ngoten tok niku ndadekno disepurane dosa. Nggih. Niki sebabnya di dalamnya mengandung ubudiyah. Nggih. Bapak kabeh niki main ati. main ati. Nek atine bener nggih bener nggih. Nek sampe mboten bener nggih mboten bener. Bapak terus hikmah sing diwaca niku wau wektu niku umur. Wektu niku umur. Misale wektu niku kula gawe per jam. Jam sakniki jam 10 para bapak, jam 10. Jam 10 niki nggih kita tasih wonten jerone, masih di dalamnya. Mungkin nek mun jam 11, jam 10 niki mun keliwat. Niki berarti umur kula sampean kabeh sudo sak jam. Bengan mulai ngaji niku jam 09.00. Saniki ngancik jam 10. Nggih. Jam 09.00 sampai jam 10 niku jenenge waktu sak jam. Niku umur. Nggih. Berarti umur kula sampean kabeh hilang 1 jam mulai jam 09.00 wau. Mengki jam 10 niku telas ngancik jam 11, umur kita sak jam niki hilang. Jam 11 sampai jam kali welas, nggih. Niki jam 11 mulai jam 10 umur kita hilang. Ini kalau dihitung per jam. Nek dihitung per hari, nggih. Kula pengen saniki ngancik malam Selasa sampai besok dina Selasa. Sampai sesuk niku dina Selasa. Iku nek sampai telas sampai benjing malam Rebo, maka umur kula sampean kabeh sudo sehari semalam. Niki berarti sehari semalam itu hilang. Pot mafata. Ibadane benjing pun Rebo, ngancik dumugi Kamis, maka umur kita nggih sedina Rebo sampai Kamis niku hilang. Ngoten terus. Ini kalau dihitung per hari. Nggih. Nek dihitung per minggu. Niku berarti nek mun seminggu umur kita sudah seminggu. Nek dihitung per bulan umur kita nggih habis 1 bulan. Nek dihitung per tahun umur kita habis 1 tahun. Mun saniki nek kita niku ngukur nggih per hari pamane. 1 hari itu ada berapa? Ada 24 jam.
niki upamane 1 jam niki keliwat hilang, kula pengen mboten gadah amal sae. Nggih, mboten amal sae. Besok bakal nelongso tengah akhirat. Nelongso yang bukan main, nelongso getun, rugi per jam. Niku nek mboten gadah amal sae, tegese napa denguk-denguk nglamun tok, lesane ora wiridan, lesane ora zikir, denguk-denguk tok berokokan jedut sampai 1 jam. Iku besok bakal nelongso. Sebabnya napa? Nggih. Sebabnya umur hilang tanpa ada keberhasilan apa-apa. Besok kembek Gusti Allah kula sampean kabeh ku didudui, nggih. Diduduhno tentang waktu, tentang saat, tentang zaman. Saben-saben sedina sumengin niku teng nika besok niku disiapi lemari jumlahe 24 lemari. 24 lemari. Nek pancen tiap jam niki kita butuhaken amal sing saleh. Nggih, kita gunakaken kanggo zikir, kita gunakaken kanggo maca Quran, kita gunakaken kanggo maca selawat, maca istighfar, maca al-baqiyatus sholihah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nggih. Dalam 1 jam niku bungah kula sampeyan nyawang niku lemarine kebek. Kebek napa? Kebek imbalan saking Allah yang bukan main tara harganya. Nggih. Lemari niku ketok kebek. Lajeng jam yang kedua lemari malih. Nggih. Niku pinuju damel amalan. Kados niku sing jelas mulai maghrib, lebengan sampun mulai sembahyang maghrib, terus wiridan, bar wiridan terus ngaji, mulai maghrib sampai saniki jam 12, mengi sampai jam 11. Nggih. Mulai jam 6, 7, 8, 9, 10, 11 niku lemari 5 niku kebek nggih. Pembalasane Allah Subhanahu wa taala. Lajeng mengke mulai mulih niku nggih jam 12 blek turu sampai subuh. Nggih. Piro Pak? 12, 1, 2, 3, 4 delok lemari ke bolong plong gano apa-apane. Susah nelongso lah ke lemari ki kosong ra ono apa-apane. Lah kuwi ndekok. Nek kapane bengi tangi ndang sembayang ra ya ora ra ya ono isine. Sak mboten-mbotene dos pundi nek mapan turu wudu dhisik banjur maca syahadat niat zikir sak teruse. Nggih. Ya Allah Gusti kula niat zikir sampai enjing. Nggih. Kun niatul mukmin khairun min amalihi. Maca syahadat dhisik mbok menawa pas turu niku kula sampean kabeh pejah. Nggih. Maka berarti akhir kalam maca syahadat. Maca ayat kursi cek mboten keganggu napa-napa. To zikir napa maca Allah napa maca sallallahu alaihi Muhammad sampai turu. Tangi subuh mulai jam 12, 1, 2, 3, 4 nggih para bapak sampai subuh 4 jam niki senajan kula sampean kabeh turu niku dianggap maca zikir. Nggih. Napa sebab niat niku wau? Niki para bapak eman-eman nek sampai usia ini, umur ini keluar tanpa ada artinya. Dene mapan turu ngoten maca syahadat. Nggih, ya Allah
kula niat dzikir ngantos enjing. Akhirnya kok turu. Gusti wong kula mau niat dzikir kok tilem niku rak senjengan sing damel. Niku jenenge niatul mukmin khairun min amalihi. Niate wong mukmin tanpa amal iku luwih bagus katimbang amale mukmin tanpa niat. Jangan sembayang gatek niat ya ora sah. Ora sah ya gak diterima. Nggih. Jangan poso tanpa niat ya ora sah ya ora diterima. Iku jenenge amal tanpa niat. Niat tok tanpa amal sik diterima diganjar oleh Gusti Allah. Napa? Aku tak niat ngaji. Neng Muhibin. Aku ngutak senden tembok niatku ngaji. Turu. Sing gawe turu Gusti Allah. Ya masa turu ya oleh ganjaran padha. Ya masa galai ilmu ganjarane padha. Loh, para bapak soalnya niate ngaji. Niate ngaji. Bengi-bengi jangan sahur. Aku tak sahur sesuk niat poso. Iki Muharram wis mentek iki tak poso Muharram. Nggih. Sahur. Lah ku akhire awan gak poso. Oleh gak poso krana apa? Ya mbuh krana ana undangan apa krana apa. Ora kok bujuke Allah. Nek bujuke Allah Gusti ya pirsa kok. Aku tak sahur aku niat poso tapi jero nanti etok-etok. Etok-etok. Iku niat sing temenan, niate pancen poso temenan. Lah kok esuk karena suatu hal mokel. Niku isih tetep oleh ganjarane poso. Niku jenenge niat tanpa amal luwih bagus katimbang amal tanpa niat. Niatul mukmin khairun min amali. Dan mulane para bapak supaya besok lemari niku mboten kosong nggih. Lemari sing 24 jumlahe niku sane mboten kosong. Dadi nek badhe sare nggih maca-maca syahadat, maca selawat, niat nggih maca zikir sampai esuk. Niat nggih. Dene akhire turu pancen diparingi turu mbek Gusti Allah. Para bapak niku supaya mboten kosong besok niku. Lah kapane waktu 1 jam lah kok kanggo lentrik. Nggih. 1 jam kanggo ngembang dalan mbek gitaran, mbek lentrik, apa maneh ngombe minuman keras. Ya Allah, bal lemari dibuka besok metu ulone. Nggih, metu serigalane, metu ya Allah. Niki sebabnya napa amal-amal itu ada merupakan sesuatu sing dititipno nang lemari niku. Nek pancen amal niku bagus nggih titip barang bagus teng lemari. Tapi nek barang elek, ya Allah, arepe maling, arepe nyolongku kendedepi suwi nggih Pak. Kula pengen niku nek nunggu salat kok suwe, pujian kok suwe, kiyaine rung teko-teko, kok suwe temen, ben kiyaine ki wis sepuh. Ki sepuh niku Pak wis sibuk ning kamar ku wis sibuk ki sepuh. Sibuk nopo pengen ning jeding. Kadang wis mari wudu, wis mari semang ate sarungan, keblet nguyuh meneh. Nggih. Bar nguyuh wis sarungan bebetan wis nggawa sajadah budal masjid kudu ngising. Ngoten niku wong tuwa. Nggih. Nek kadang-kadang teko teng masjid niku lambat niku soalé niku wong tuwa niku ngoten niku. Nggih. Lah jangan kok suwe ngenteni masjid, aja gelo, temenan aja gelo. Nek gelongku gak jenenge gak ikhlas. Nggih. Selama menunggu tekane Pak Yai niku para bapak itu sudah diberi nilai sholat.
Waktu nunggu sholat itu diberi nilai ganjarane sholat. Dadi suwe niku ngenteni wis padha mek ganjarane sholat, ganjarane sholat, ganjarane sholat. Begitu pula ngenteni nunggu waktune mlebu omah arepe maling. Nggih. Niku leh ngenteni ku awit mulai jam 09.00 ate mlebu jam 12 bengi. Ngenteni jam 09.00 atik sahur-sahur dhisik lemah kuburan. Ngenteni turune sing di omah. Lah ngenteni arepe maling iku siksane padha mbek malinge. Nggih. Padha mbek penggaweane nyolong. Dadi besok iku lemari niku kebuk ngambek serigala, serigala geni, ula geni. Masya Allah. Orang bapak, ngilah nggih. Mulane umur kita sing wis keliwat, ini kalau sampai kosong daripada amal yang sae akan menimbulkan nulongso sing gede, getun sing ora karuan. Getun sing ora ana paedahe, jenenge sesal kemudian tak berguna. Nanging menawi umur kita niki yang lepas ini kok berhasil mahasolan niku wau. Berhasil. Nggih. Mulai saking mau maghrib sampai tekan isya, sampai tekan jam 09.00 mulai ngaji, sampai tekan jam 10. Saniki jam 10 luweh niku nek ngerti para bapak nilainya mesti jangan tak larini jam 11 kurang. Yai kok jam 11 to yai jam 12 pisan kesane lemari niku kebek besok. Tapi mbok ya niku wis delok-delok jam mawon. Iki kalau terisi namanya berhasil menggunakan umur, maka nggih nopo sing darani keberhasilan niki tidak ternilai harganya. Mboten ternilai iku soalnya ora ana rega sing bandingi niku mboten enten. Namanya tidak ternilai harganya. Ono Bapak selama niki jenengan nanti ndelok TV berita teng Martapura menemukan nggih mutiara sak keneker 200 karat nggih. Nggih. Cilik semuanya kalau cilik. 200 karat. Masya Allah. Niku ditawakno piro? Ditawakno 30 miliar. Ya Allah, barang cilik sak keneker niku. Niku 30 miliar. Sampai sekarang sudah ada tawaran 3 miliar. Itu namanya masih ada tara harganya. Berkurgane masih mampu dibeli oleh orang. Pengusaha-pengusaha masih mampu membeli 3 miliar. Membeli 30 miliar itu masih mampu, itu namanya masih ada tara harganya. Tapi nek di dalam umur kita sing medal niki wau kok berhasil gak ada amal sing soleh, atine ku budiah ning ngene Gusti Allah, pinuju diparing nikmat kok syukur, nggih, diparingi baliyah kok sabar ridho, diparingi taat kok rumoso ini pemberiannya Gusti Allah. Ini namanya keberhasilan yang tidak ada tara harganya. Kenapa kok tidak ada tara harganya? Iku besok akan bisa sampai kepada mulkin kabirin fil akhirah, kerajaan yang sangat besar besok di akhirat, basyarafin adimin kasirin, kemuliaan yang besar la yafna, yang tidak akan sirna. Para bapak nek kemuliaan dadi bupati, dadi gubernur, dadi presiden sirna. Nek gak ngandel sampean jarah kubure Pak Harto. Nggih. Pak Harto sampean tasik mulya napa mboten? Nggih. Ucapan no, nahi. No. Mana kemuliaannya? Tahun sekian sudah lengser.
Nggih. Kemuliaan ndak ada. Ya mulyane dadi gubernur paling-paling 5 tahun. Itu namanya kemuliaan yang sirna. Izun yafna. Izun yafna. Tapi kemuliaan di akhirat ini adalah izun la yafna. Itu syarafun adinun kasirun la yafna. Ora Bapak. Wong sing mukmin sing kakean dosa amale titik barang ditimbangku ternyata banyak dosanya daripada amalnya. Wong mukmin niku besok dicemplungno neraka nggih. Masya Allah, cemplung neraka sampai ribuan tahun. Liyane pun didalaken saking neraka wis dilebokno swarga didalaken. Niku senten sing bengok-bengok wa Muhammadah wa Muhammadah, artinya aduh Muhammad nabiku, aduh Muhammad nabiku. Akhirnya malaikat Malik mergo rumangsane iku mate Kanjeng Nabi Muhammad sakno digoleki Pak. Nggih. Malaikat Malik ku juru kunci. Goleki panggone ning ndi wong sing bengok-bengok wa Muhammadah iku 1000 tahun gak nemokno. Juru kunci. Apa maneh duru juru kuncine? Juru kunci sendiri tidak menemukan sampai 1000 tahun. Wa Muhammadah, wa Muhammadah. Akhirnya malaikat Malik melayu metuki Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, enten umat jenengan niku tasih nggih wonten neraka bengok-bengok wa Muhammadah. Nggih. Para bapak lan para ibu, arepun Kanjeng Nabi terus sujud maring Gusti Allah. Pundi Gusti janji pengen tesipun jenengan boten badhe nyusahaken kula sebab umat kula. Akhiripun Gusti Allah wis tak wehno awakmu Muhammad. Akhiripun Kanjeng Nabi diparingi pirsa Gusti Allah. Malaikat Malik manggone ning kene. Ya Allah. Wong neraka niku gambarane nggih kaya donya ngeten iki. Kaya niku napa enten gununge. Mboten gunung berapi tapi gunung api. Nggih. Enten alas-alasi alas api, lautan-lautan api, sungai-sungai api, guanya gua api, ada kota-kota juga kota dari api. Bapak enten kota niku bertingkat nggih. Ternyata wong niku berada di dalam kota neng gone kamar. Di dalam kamar niku ada peti niku tianku ning jerone peti niku nggih, peti niki peti geni, jerone peti niku enten klabang, kala jengking, ula sak piturute. Niku dicokoti terus, tidak hanya sehari 2 hari sampai ribuan tahun. Nggih. Monggo Pak dirasakno Pak nggih. Sampai ribuan tahun. Arepun dipadosi krungu bengok-bengok wa Muhammadah, wa Muhammadah. Akhirnya digembok niku dibuka kali malaikat Malik wis pereng kaya areng niku nggih. Baik umat Muhammad, jangan nyebut itu lagi jerene, saya malu menjadi umat Muhammad seperti saya ini. Wis ambek Kanjeng Nabi awakmu dikongkon ngetokno ayo tak tokno. Para bapak, akhiripun teng Jawi niku terus diumbah jenenge banyu kauripan, maul hayat. Maul hayat banyu kauripan. Bareng disiram ambek banyu kauripan wutuh maneh, wutuh nggih. Jadi manusia yang butuh ngeten.
delek-delek ngoten. Diparingi pirsa Gusti Allah surga, waduh ning kono nggih. Akhiripun nangis Gusti pengen niku mau melas woh asih. Mosok musen ngesakaken kula adoh kalih swarga nggih. Mbok nggih kula pengen cedhekaken jaluk mengko gek mlebu mboten cedhek mawon Gusti, cedhek mawon nggih. Akhire Gusti dicedhekne mbek gapurane surga nggih. Bareng wis mambu ambune surga wangi-wangi, ambune panganan sing gurih-gurih wis slenting-slenting mlebu neng nggih. Suarane lagun-lagun surga sudah didengar. Ya Allah Gusti, mosok pengen mboten melas kalih kula. Pengen mengko zat sing Rahman Rahim, mosok diwe ampuni tok Gusti. Kula sampun lebokno tok mawon tegapurane kesane kula sumerep Gusti. Ngono. Akhire dilebokno ning gapurane tok, terus nangis malih melas asih mari njaluk mlebu. Dadi besok ning kono ku jana politik. Masya Allah nggih. Para bapak akhiripun Gusti Allah dawuh, kamu laku ya. Awakmu iku sing keri dhewe metu saka neraka, keri dhewe mlebu swarga. Umpama tak wae kaya kerajaan donya sing terbesar lipat 10 kali dos pundi? Nggih Gusti kula pun rida, Gusti kula pun demen. Para bapak, dunia ini kerajaan sing terbesar pundi? Amerika Serikat. Niku nek diping nih 10 sepira Pak. Masya Allah, iku kerajaane wong sing metune saka neraka keri dhewe, mlebune swarga keri dhewe. Bagiane semonten. Enten satu kitab nangken boten kok kerajaan dunya padha mbek dunya niku lipat 10 kali. Masya Allah. Sampai enten wali niku nangis, wali lo nangis, ya Allah Gusti kula dadosaken tiyang niki Gusti. Napa kok nangis dadosaken tiyang niki? Mergo sabadane niki wis ga ono maneh wong ning swarga. Namung teng neraka selawas-lawase. Santri, rungokno santri. Mumpung kamu ada kesempatan mondok, kesempatan mencari ilmu, kesempatan ya, gunakan yang sebaik-baiknya. Waktumu kalau sampai lewat kemudian tidak ada artinya, penyesalan akan sangat besar. Tapi kalau dalam waktu itu bisa berhasil, Masya Allah, tidak akan ternilai harganya. Para bapak, mulane didhawuhaken nggih, didhawuhaken kalian Syekh Zaruk niku pingane nyeritakaken ada penyair sufi yang mengatakan as-sabaqos sabaqa qaulan wa fi'lan hadirin nafsa hasratal masbuqi. As-sabaqos sabaqa qaulan wa fi'lan hadirin nafsa hasratal masbuqi. As-sabaqos sabaqa balapan tegese agi-agi amal sing soleh ya. Ketika kamu masih punya umur ya, balapan kejar amal yang soleh, baik itu pakai ucapan maupun amal perbuatan. Amal perbuatan koyok kalau sampean kabeh budal ngaji,
Kula sampean kabeh sembahyang, kula sampean kabeh nyambangi wong loro, takziah wong mati, niku jenenge amal-amal nggih nganggo perbuatan. Amal kaulan nggih maca kalim al-baqiyatus sholihat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, maca la ilaha illallah. Gusti Allah dawuh la ilaha illallah hisni faman dakhala hisni amina min iqabi. La ilaha illallah itu adalah bentengku, barang siapa yang masuk bentengku akan selamat daripada siksaku. Perbanyak pira abote maca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau dalam waktu itu terisi dengan itu, maka tidak akan ternilai harganya. As-sabaqo qaulan wa fi'lan. Hadirin nafsa hasratal masbuk. Jiwamu peringatkan jiwamu. Jiwamu peringatkan jiwamu akan penyesalan ya, umur-umur yang liwat yang tidak dipergunakan amal yang soleh. Peringatkan itu, peringatkan. Alangkah nanti nrongso menyesal getun nek sampai umur liwat ora kanggo amal sing bagus. Qala Hasan radhiyallahu anhu, adraktu aqwaman kanu ala awqatihim asyadda minkum khirsan ala dananirikum wa darahimikum. Hasan Al-Basri dawuh, saya melihat kaum-kaum sufi. Kaum-kaum sufi itu sangat memperhatikan waktunya. Jadi waktu niku diperhatikno temenan, waktu niku ojo sampai liwat tanpa ada hasil. Ojo sampai liwat tanpa ada amal yang soleh. Kaum-kaum sufi itu memperhatikan waktunya, itu lebih senang daripada kamu memperhatikan uang dinar dan uang dirham. Lo jangan niku sakniki maraton ilmu rak saiki, engko nek mun mulih. Bu, sesuk pasarane nggih endi, Bu? Iku perhatiane wis duit wis. Dan mungkin daluku mboten salah tajud tapi toto-toto dagangan. Wah iki pas ning Kabuh pasarane iki. Iki pasarane iki ning Ploso. Lho, niki berarti klonjengan niku banget demene banget lobone nek golek duit. Nek orang-orang sufi niku banget lobone menggunakan waktu. Bapak Sayyidina Ali dawuh, baqiyatul umri malaha samanun yudriku biha ma fata bayuhyi biha ma mata. Sisa-sisa umur itu adalah sesuatu yang tidak ada tara harganya, yang tidak ternilai harganya. Sisa-sisa umur. Kalau bapak jangan nenten sing umuripun 70, sisanya tinggal berapa? Kalau jangan enten sing umure swidak, sisanya tinggal berapa? Enten sing umure selawe tapi sisane karek setahun. Gue werna-werna tiyang niku. Nek umure padha weruh tapi sisa yang tidak tahu. Nggih mboten. Nek umur kula sampean kabeh saged ngitung. Aku ben lahir tanggal semene tahun semene. Saiki tanggal semene tahun semene, maka umurku sekian. Sisanya masih berapa, Pak? Lah itu. Enggak tahu. Tapi nek saiki seurip iku jenenge sisa masih ada. Sisa umur ini adalah sesuatu yang tidak ada tara harganya. Karena apa? Sisa umur yang masih ada iku kenek kanggo nutupi sing biyen bolong, nggih. Kanggo nguripi sing biyen mati. Apa kanggo nutupi sing biyen bolong? Tahu biyen niku nggih ora salat duha semene, pung saiki si ana sisa umur
biyen sing ora saduha ku dikuadani. Napa salat sunat dikandani yai? Semua amalan yang sudah pernah dirutini itu kapane godang ya niki sunat dikandani. Nggih. Sunat dikandani mboten besok getun. Iki jenenge kanggo nutupi apa sing biyen bolong. Bisa untuk menghidupkan apa yang dulu mati. Biyen aku tahu mati plus apa? Mati plus. Kawitan aku urip apa? Nek dikongkon ngaji malam Selasa, biyen saya tidak pernah absen temenan. Bareng aku tahu pisan ping pindho aku godang, terus akhir aku mau budal sampai 10 tahun gak budal aku. Wenten Pak niku sing aktif niku kadung belas ya pelak wis gak tahu belas. Iku jenenge mati. Nggih. Ngajine mati. Pung-pung masih ada sisa umur itu bisa untuk menghidupkan apa yang mati. Nggih. Kanggo nutupi apa sing biyen bolong. Niki mulane Sayyidina Ali mengatakan bahwa sisa umur itu adalah sesuatu yang tidak ada tara harganya. Para bapak ana wong arepe mati wis nazak. Kira-kira wektu niku kang sak menit. Nggih, kang sak menit. Nggih. Sak menit. Niku nek wis jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimu. Nek wis teko ajale ra kena diundur. Ya Allah Gusti pengen undur Gusti estu. Menawi pengen undur kalih menit mawon Gusti. Kula ijoli bondo kula kabeh kula wehna fuqara masakin. Lah apa 2 menit niki Bapak kan cukup kanggo tobat. Nggih. Cukup kanggo tobat mbok menawa ben kakean dosa njuk ngapuran Gusti Allah di akhir umur. Jadi seumpamane iso diiset titik mawon, wah iku untung sing gede. Nggak ada tara harganya. Lu Bapak mulane didhawuhaken kalih penyair baqiyatul umriin dimalaha samanun inna ghadan khairu mahbubin minaz zamani yastadrikul mar'u fiha kulla faitihi minaz zamani wa yamhusu abil hasani baqiyatul umri'in dimalaha samanun inna ghadan khairu mahbubin minaz zamani yastadrikul mar'u fiha kulla faitatin minaz zamani wa yamhusu abil hasani sing dhisik bahari bahar romal iki jenenge bahar basit idza basattu yadi atu ala fiatin baqiyatul umri indi malaha samanun sisa-sisa umur bagi saya ada sesuatu yang tidak ada tara harganya karena sesungguhnya besok adalah waktu yang paling aku cintai adalah waktu yang paling aku cintai. Jadi seandainya besok saya masih ada maka besok itu adalah waktu yang paling aku cintai. Kenapa? Kalau besok saya masih hidup maka saya bisa menutup apa yang dulu lewat ya. Apa yang dulu lewat dan perbuatan saya yang buruk-buruk akan saya ganti dengan perbuatan yang baik. Ini kalau Bapak sisa-sisa umur milo kula jenengan isik duweni sisa umur awake dhewe isik urip tak mati ta iki. Oh urip yai buktine teko teng masjid niki lha iku namanya masih ada sisa umur. Mari kita gunakan sebaik-baiknya nggih kita gunakaken setiap nafas
ini untuk berzikir kepada Allah. Setiap nafas digunakan untuk ingat kepada Allah. Lesanya supaya basah dengan menyebut nama Allah. Ana ma'abdi ma dzakaroni wa taharokat bi safatahu. Nggih, firman Allah dalam hadis qudsi, aku akan selalu bersama dengan hambaku. Nggih, selama ia ingat kepada aku dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut namaku. Nggih, setiap saat mugi-mugi umur kita yang liwat niki terisi dengan amalan yang bagus yang tidak ada tara harganya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi farjudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi farjudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bentalu terus kundur mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.